Kang Rasdam sing dua wilayah, Kang Rasdam mana? Hey.
sering ngumpet-ngumpetan. NRC Bekasi sekian, NRC Bekasi sayang, NRC Bekasi yen bengi kluyuran alesan arep dolan tapi nyatane kakang lagi demen. Wong sing paling tersayang, NRC Bekasi, NRC Bekasi, NRC Bekasi selalu disia-sia. Waduh ning jambang selalu dipuja-puja. Mawar putih Kang Ngoki, Kang Ngoki sing duwe mawar putih, Kang Ngoki ning rapi sering umpet-umpetan. Sekian sifatnya beda pisan, yang bengi keluyuran alasan duka ngoki tapi nyatane Kang Ngoki kakang lagi demenan. Kang Ngoki sing duwe mawar putih, NRC Bekasi tobat duite diaurna. Duite nak